kasarasan katentreman mugi temanduk sagung para sepuh pinisepuh pertamu kakung saputri sinedahan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu asrofil mursalin wa alihi wassabihi ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma sagunging para sepuh punis para tamu kakung saputri ingkang dat minangtuti langgung konjuk keluarga ageng sakedyanipun Popo mugi ana Ibu Surati ingkang nembe katembeng mangun bojo amiwana pitareng sepuh ngunduh mantu Bagus Adit Prabowo Cinatukrama Dah Rara Ayu Riri Suyati ahli madya ingkang mula jering pambiyara ngembandhaw saking panjenenganipun Bapak Ibu Mugyana keparing mangke hangturaken menggah lumantar laksana ingkang sampun katata katiti kanthi urut para kula wangsa keparing mangke badhe kula para wakani ingkang menika panjenenganipun Bapak Mugyana Ibu Surati anggenipun handap darawan sepuh mugi mreh sesanti mulyaning bebrayan. Hamid pasang kalimat tapi tinurut dan tidak perwak manut demawah ing tawang wak mugi kalis ing penyanyi pandar bini sepaji sebuah ingkang poneng tawas tembeng ditutur tansing larsan sekolah para pamong pangembating rodo satring kemandam pandome awas para alim ulama milergaya ing senandungan kitab suci niripun kanun kemudian dateng ke blating panjenengan para sarjana sarjane budi mardawa mardawaning para muda kumarana kagum prabot ingkang pantes tampi pakurmatan dene jati kenarya amambuka wiwara wiwangan kandha lumadhening hati cara ingkang badhe lumadi wonten ing ratri kapan nganti laksana kaponto wala hati cara ingkang waswasan menggah lumenasana yang sing hatur pambuka saking pambiyara
mulya kasasra hanya kalih atur pangga pasrah saking panjenenganipun Bapa Lukman MPD kinaka silih sarenjanipun Ibu Surati menggah jumeneng Bapa Lukman Kasumbel nyanipun Bapa Muhammad Imron talasan Bapa Aris purnane harga kasasa diriko atur panampisaken nyanipun Bapa Lurah Marsono sarjana agama pinangka silih sarjanipun Bapa Ibu Mugiono menggah jane Bapa Lurah Marsono sarjana kasumbel nyanipun Bapa Paniti talasan Bapa Dante purnane hati gongel kasasra kasawan panunggo pandonga mangke kaimami panjenenganipun Bapa Basuki purnane hati kaum kasasra gangsal parade sinoman muda-mudi Jeponan RT gangsal wis tunggal purnane kang kasasra ngantem pangabekten kemanengan sungkem dumateng Rama dalasane ibu purnane dengan kasasra ibu atur pambagio harjo sangjani warna ing mangkasunggungan ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapa Paiman Sarjana Ekonomi menggah jumeneng Bapa Paiman Kasumbel nyanipun Bapa Agus Purdianto dalasan Bapa Nanang Prasetyo Pratondo purnangan mangke bokile temanten sampun kajumeneng sangat jenging istana ing mangkepaten njengaraken temanan saring cekan Rama Ibu panjenenganipun Bapa Lurah Marsono sarjana agama sekalian ibu sagunging para sepuh dene sepuro tamu kakung sedaya ingkang ngrembet budi boleksono den mengkaten lan semanten laksana ingkang badhe lumandi wonten ing arep kagem rasul bangsa kampuh Pratandana campur sari sedang kunjung lan para sepuh dene sukosun ajakun anggenipun lelampahan